sukses. Ben sukses guys. Kone mari mangan mie sukses gak sukses kebacut pokoknya. Mama, pakai mama, mana? Pakai anak. Ah? Mana? Mana? Tuh anak. Mana? Mana ada? Aladis. Halo guys. Santai guys. Konten guys. Ani santai. Adil konten masak mie guys. Lagi. Kita. Apa ada? Kita. Oh, dah. Nah, Tonton. Hai, nih. masak mie guys, mie sukses. Enam setes. Adil mie sedap. Nih. Nah, itu toh. Ambilkan masak ini. Ya. Aladis. Mum. Aladis. Santai guys. Mama. Ayo noodle. Bilangin tunggu toh. Mama pakai ini. Mama pakai ini. Tuh. Penting ya. Ya, Pendam ya. ya. Oh, bentar loh, nanti kamu pedes loh. Anak sambelnya loh. Ih, Mana? Oh. Ini. ini awas kamu nanti tinggal makan kalau sudah mateng. Makan sama mama. Belum. Hah? Wih, sukses. Ban. Sukses. Menteses. Halo, assalamualaikum bolo. Mangan mie bolo. Namburi. Oh, enak nih kue. Weh. Ayo nek arep tak mangan mie. Tak bilang apa piye. Enak. Iki suarane manuk ya, bolo ya. Jadi rada brebeken, tapi ya lumayan sih. Anggap ae kayak musik. Mie sukses. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Muga-muga dadi sukses tenan. Mari mangan mie sukses. Enak. Rasa mie kecap. Goreng itu endos sih tak pangan.
sakjane mak iki ora jawab iki lho bolo konten iki ora iso ngomong ora kulino iso ngoceh ngono kae wong ngomong ning ngarepe wong eleran mikir dhisik kok mesti kliru nek ku ngomong ngene bola-bola kabeh ning golone make dunia maya iki kuwi kabar seneng kono-kono tak dongakno terus dikene tambah gas nggih sakulan bendino ya udan ae ning kene bolo musim udan kok pakai dodolan ngono ku ya wis grimis ngono ku biasane wayahe wong mangan ya udan deres piye jan ngono kuwi gak ngenes kok bakul warung sego nek ketera udan iki terus genek sing metu renek sing jajan atine ngenes ngono mbuak sego terus bejo sesuk neh ya gak enak masih rasane sih enak segone wis kuning apa sih kayak kopinya lagi oleh pelanggan baru kok segone ngene ngono lho bolo bingung kayak wawan saya golek duit jadi mak-mak iki bingung tenan gak bingung piye sego pasar mundak iya sembarang mundak brambang mundak nek kadung warang ngene iki larang dodole rek larang yen nek langsung payu ndang tek ndang wis lebat kacang yo ono sih nek rame terus ya alhamdulillah udan tok lho sing mudhun koyo bahasa Indonesia nih beras naik minyak naik apa-apa mahal sing turun hujan ya toh ayam turun diturunno ning isore meja enak krimis-krimis mangan wis enak pokoknya ayo tak bilang nah ini nanggone mak apa mangan bareng apa piye masak mie bareng-bareng nikmat ini sing gak jarani gak enak mangan mie lho so mangan mie wis enak timbangane kepengin ra iso tuku wis sing ndarai rantauan ki ono enake ono ora enake enake ku yo yang gak kenal tapi kenal bisa koncoan ya lho piye lho direwangi merantau aja kepengen golek mangan dan iso mangan piye ngene iki
Loh, alah gen. Ngene kok jarene mangan mie kok enak. Enak ngene lho. Hmm. Hmm. Loh, mak iki ngonten alar kodare ayo lo. Sepenting kanggo mak cerita ngono lho. Mbah ceritane mbong genah, mbok gak genah. Sepenting ngonten sayurnya enak. Sapa ngerti rezekine mak yang melok ning kene kaya bola-bolane iki sing wis sukses, sing wis terkenal nang YouTube. Kebiyen kan mak iki ya kepengen melok-melok ngonten tapi ora arep carane. Lagi istirahat. Zaman iki liyane mak ora ono HP kok. Ora ono internet piye carane. Wong rumasane mak wong kan duwe. Wong mangan wak pitik iki lho. Setahun pisan ngenteni riyo. Lagi mbelah pitik. Gendine panganane lawe apa. Godhong apa kan nek arek gedung telo kae dipuluh ambek mbokku. Tempe bus wis enak lawe. Wak pindang lho arang-arang. Mangan wak pindang. Mangan mie lho. Ngenteni tuwek lagi saben dina tuku mie. Pilikane mak biyen apa ya iso. Zamane super mie, zamane intermie. Terus apa kae Indomie. Mak biyen lho, isone tuku mek ping pira kena ditung. Mangan dikek bumbu masaku ngono buaya wis enak. Keeling jen mak. Ngene zamane mak cilikane sini suweneng lho. Tuku mie itu dipangan wong telu. Nah untuk dadar situ isik diris dadi loro. Dipangan isuk ambek sore. Rumasan. Jajane ya jajan karo dawet. Ngono wis seneng. Itu kok nembae teko pasar digawani dawet. Jajan sing paling enak. Saiki lho. Wong kon tuku mie bendina sampe blenger yo iso. Makane mak senengane mangan mie yo apa. Kecilik ora tau tuku mie isih arang-arang. Apa? Mama, Apa le? mama, Hah? Iya, di situ.
Sik, Mama tak ngonten sik. Golek duit. Mama ngonten dulu ya. Karek dikit toh. Panganan mie wis senengane make pokoke. Awas jatuh toh. Ikin. Anak lanang melok-melok ae. Piye? Oh. Melok pengen mangan mie. Oh, toh. Niru jejake make iki senengane mie, nek ketok mie. Mama makan mie. Mama. Rambut buang. Ana rambute. Iki niru jejake mboke iki. Senengane panganane mie. Nek ditukokno mie 5 ya bendina mie ae. Liyane mie ana buh. Piye ngene iki pemangan iki gak iso iki. Anake melok ae iki. Apa? Duduk. Anake melok duduk. Mangane mie melok duduk. Nggih. Mbokane iki mangan mie, anake melok mangan mie. Mbokane ning mburi yo melok mburi. Tangi turu gak ketok, mae. Nangis, ngok-ngok. Padahal dikancani bapake. Ibu. Nun, Mama. ben keriting. Duh, bisa. Ayo, balon. Apa sing gak seneng mangan mie, ayo. Mas yo gak tau mangan, gak seneng mangan mie, lak mesti tau mangan mie. Mie ayam, mie bakso, mie goreng, mie kuah. Oi. Wah. Udah. Semuanya. Mana? Ya. Awas. Mama, nih. Mama. Mama, nih. Nih. Yang ini kita mangan. Enggak, ngetok ya. Enak. Enak. Mana? Makan. Mantap. Mantap. Tak stres mak Wah. Pekerap bakulan sepi rantuk duit ketera hujan. Ya iki lho, Lur. Sing senengane hibur. Diseneni kaya apa ae jenenge. Gak kapok diseneni. Enak. Wah, Mama. Kok kopi tangan kucing. Mama, nih. Mantap. Mari. Mari. Bawa masuk ini ayo.
Nah, Sumpah. sumpah pelan-pelan. Doh. Duh, ini tinggal. Wes ya bolo. Kono nang konten mae selanjutnya nang videone liyane ya. Wis mari mangan mie. Aja lali. Di support, di subscribe, di like, di komen, di share. Mae nek gawe konten sing tambah semangat. Ojo dibuli gak, wong mae wancene wong ra duwe. Montene sak ono isik, sak koyo suhu-suhu sing wis sukses montene ku iso tuku-tuku sing larang-larang. Engko ae kok ben ae nek mae sukses, mari mangan mie sukses, dadine sukses. Amin. Assalamualaikum. Dadah.